Tepura ketulung, ora mungkin ketulung. Ya. Sing sing niki sak-sak iso ya, Mas. Iso, Mas. Ini karena loro apa, Mas? Prematur. Oh, prematur. Bayi prematur. Kuwi ra enek boke anu ketok, bok pemanas nanti niku. Mboten. Lagine etot iki wau. Insyaallah. Babon ya. Kok 60 piro ya? Kono sing kan dead, Mas. Nggih, ah ngene iki. Iki rata-rata sing ana. Nggih. Ya Bu. Ya Bu. Ya Bu. Ya. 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 Aku ke atas ya. Satu bayi prematur meninggal, satu masih bisa dipertahankan. Semangat ya, Ye. Bayi kambing sehat.